rusak 23. Sesorae Senopati Yusak nalika pamitan marang para panuntuning bangsa iku. Sugeng dalu, wekdal menika kawula badhe nglajengaken maos kitab Yusak. Nggih menika saking Yusak ingkang 23. Sesorae Senopati Yusak nalika pamitan marang para panuntuning bangsa iku. Sawise antara lawas ing nalikane Sang Yahwah wis paring tentrem marang Israel, wal saka sakae mungsuhe ing sabumi, lan nalika Senopati Yusak wis sepuh, wis akeh yuswane, Senopati Yusak banjur ninggali wong Israel kabeh, para tuwa-tuwane, para panggedhene, para hakime lan para tinggiing wadyabala iku kabeh padha dipangandikane mangkene. Aku iki wis tuwa, wis akeh umurku, lan kowe padha weruh dhewe apa kang wis ditantukake dening Sang Yahwah Gusti Allahmu marang sakae bangsa ing kene marga saka kowe kabeh. Sebab Pangeran Yahwah Gusti Allahmu iku kang nyarirani perangmu. Dieling telatai sakeng para bangsa kang isih kari iku wis tak pandhumake marang talar-talarmu serono tak undi dadi warisanmu wiwit ing Bengawan Yarden. Padha uga kaya sakeng bangsa kang wis tak tumpes ing waktu iku nganti tutup ing segara gedhe ing papan suruping srengenge. Sang Yahwah Gusti Allah piyambak kang bakal nunggungi para bangsa mau ana ing ngarepmu lan nglungakake saka ing ngarepmu. Temah kowe padha bisa ngejeki negarane kaya kang wis diprasetyakake dening Sang Yahwah Allahmu marang kowe. Kang iku kowe padha dipanggah anggonmu netepi lan nglakoni sakabehe kang katulisan ana ing kitab Angger-Anggere Nabi Musa supaya aja nganti nyimpang mangiwa utawa manengen. Aja nganti padha serawungan karo para bangsa kang isih ana ing tengah-tengahmu. Sarta aja nganggep marang jenenge para alae utawa supoto demi iku. Lan aja padha kok ngenteni utawa kok sujudi. Nanging padha rumaketa marang Sang Yahwah Allahmu kaya anggonmu wis padha nglakoni kanthi kawula ambal malih. Nanging padha rumaketa marang Sang Yahwah Allahmu kaya anggonmu wis padha nglakoni nganti tumeka ing dina iki. Sang Yahwah rawuh nglindungi bangsa-bangsa kang gedhe lan santosa saka ing ngarepmu sarta mungguh ing ngatasé kowe ora ana wong siji-siji kang lestari urip ana ing ngarepmu nganti tumeka ing dina iki. Wong siji bae paninggalanmu bakal bisa mburu wong sewu awit dene Sang Yahwah Gusti Allahmu piyambak kang nyarirani perangmu kaya kang wis dadi prasetyane marang kowe. Kang iku dipadha mantep anggonmu padha asih marang Pangeran Yahwah Gusti Allahmu kang marga saka nyawamu. Amarga manawa kowe padha mreduli lan padha rumaket marang kekarene para bangsa kang isih kari ana ing antaramu iki, malah nganti padha kebesanan lan sesrawungan karo wong-wong iku. Titenono temenan yen Sang Yahwah Gusti Allahmu mesti bakal ora nglindungi para bangsa iku maneh saka ing ngarepmu, malah iku bakal padha dadi kala lan jiret tumrap ing kowe duwen dadi pecut tumrap ing lambungmu potene dadi kilit ana ing mripatmu nganti kowe padha tumpes sirna saka ing tanah kang secik peparingi Sang Yahwah Gusti Allahmu marang kowe iki. Ana dene ing samengko lah aku iki sedelok engkas bakal ngambah ing dalane samubarang kang kena ing rusak.
mulane kowe padha ngrasakno iklawan gumolonging atimu lan gumolonging nyawamu yen mungguh saking prakara kang becik kang Gusti janjiake dening Sang Yuwah Gusti Allahmu ing ngatasi kowe iku ora ana kang ora dileksanani nanging uga kaya dene saking prakara kang becik kang wis kajanjiake dening Sang Yuwah Gusti Allahmu iku kabeh wis kelakon. Mangkono uga Sang Yuwah ya bakal nelakake marang kowe saking prakara kang ora becik nganti kowe padha katumpes kasirnakake saka ing tanah kang becik peparingi Sang Yuwah Gusti Allahmu marang kowe iki. Menawa kowe padha nerak prajanjian kang wis kadhawuhake dening Sang Yuwah Gusti Allahmu marang kowe sarta lumana peti lan sujud marang Allah liyane ing kono bakal mulat-mulat bendune Sang Yuwah marang kowe. Temah kowe bakal enggal tumpes sirna saka ing negara kang becik kang wis kaparingake marang kowe. Kawula lajengaken maos kitab Yusak ingkang pungkasan. Di menika Yusak 21. Prajanjian ing Sikem dianyarake. Sawise mangkono, Senopati Yusak tumuli mlempakake saking kalere wong Israel ana ing Sikem. Banjur ninggali para tuwa-tuwane Israel lan para pandegene, para hakime, tuwin para tetindhing wadyabala. Iku kabeh nuli padha sedha marang ing ngarsane Gusti Allah. Senopati Yusak tumuli ngandika marang bangsa iku kabeh. Pangandikane Pangeran Yuwah Gusti Allah Israel mangkene. Den biyen luhurira padha manggon ana ing sabrangi bengawan Efrat, yaiku Terah bapakne Abraham lan Nahor, sarta padha ngabekti marang Allah liyane. Nanging leluhurira Abraham nuli sungkudut saka ing sabrangi bengawan Efrat kono. Sun dawuhi blajai satlatahe tanah Kanaan kabeh sarta turune sun dadekake akeh kuwin sun paringi Iskak. Iskak iku sun paringi Yakub lan Esav. Sarta Esav sun paringi pagunungan Sair dadi darpe'e. Dene Yakub saanak putune nuli padha lunga menyang ing tanah Mesir. Ingsun banjur ngutus Musa lan Harun sarta tanah Mesir sun dawi pola ya kaya kang sun tindakake ana ing tengahe. Sawise mangkono sira tumuli padha sun irit metu. Bareng leluhurira wis padha sun irit metu saka ing tanah Mesir. Lan sira wis padha tekan ing segara. Wong Mesir banjur padha nututi para leluhurira kalawan bola kretan lan jaranan nganti tutup ing segara Tegera. Para leluhurira tumuli padha sesambat marang Sang Yuwah. Panjenengane tumuli ndatengake peteng dedet ana ing antaraning sira lan wong Mesir. Sarta ndatengake banyu segara. Satemah wong Mesir iku padha kasasaban ing segara. Ripatira wis padha ndeleng dhewe apa kang sun tampake marang Mesir. Sawise mangkono leluhurira padha manggon ana ing Merara Samud nganti antara lawas. Nuli sira padha sun irit menuju ing negarane wong Amori kang manggon ana ing sabrange bengawan Yarden. Iku padha nglawan perang nanging padha sepulunake ing tanganira. Temah negarane banjur sira ejegi lan wonge padha sun sirnakake saka ing narepira. Nalika iku Galak anake Sipor ratu Imwab banjur kumandang nglawan wong Israel tuwin kongkonan nyeluk Bileam bin Beor dikon ngipati-pati leluhurira. Nanging ingsun ora karsa mbadani marang Bileam mau, temah sira malah padha diberkahi kaya mangkono anggone ingsun luwari sira saka ing pangane. Bareng sira wis padha nyabrang ing bengawan Yarden lan wis tekan ing Yeriko, wong-wong ing kutha iku wong Amori, wong Peris, wong Kanaan, wong Het, wong Girgasi, wong Hewi, lan wong Yebus
banjur podo melawan perang, nanging podo sun ulungake ing tanganiro. Ing sun banjur ngeculake lawer catak ono ing ngarepiro, kang marakake wong podo keplayu soko ing ngarepiro. Podo koyo ratune wong amori loro, ora srono pedangiro, lan ora srono panahiro. Kaya mangkono anggone para leluhur iku padha sumparing negara kang padha sira iki ora kelawan rekoso lan kutha-kutha kang ora sira tekake nanging sira kang padha manggoni apa dene pakebonan anggur lan wit zaitun kang ora sira tandur nanging sira kang padha mangan woe. Kang iku ing samengko kowe padha wedi asih marang Pangeran Yahweh lan ngabekti marang panjenengane kelawan tulus ikhlas lan setya sarta padha ngedohno Allah sesembahane para leluhurmu ana ing sabrangi Bengawan Efrat lan ing tanah Mesir luwih padha ngabekti marang Pangeran Yahweh. Nanging menawa panimbangmu ora prayoga ngabekti marang Pangeran Yahweh mara ing dina iki kowe padha milya sapa kang arep kok beteni apa Allah kang dibetani para leluhurmu ana ing sabrangi Bengawan Efrat apa alai wong Amori kang negarane padha kok nggoni iki nanging munggu ing aku lan sakula wangsaku iki aku bakal padha ngabekti marang Pangeran Yahweh. Ing kono wong-wong padha mangsuli ature tebya saking kula yen kula sami nilaro dumateng Pangeran Yahweh lajeng ngabekti dhateng Allah sanesipun. Amargi Pangeran Yahweh Gusti Allah kita menika ingkang sampun ngintasaken kita saking tanah Mesir papan panawulan sarta ingkang sampun nindakaken pratandha-pratandha mukjizat ingkang ageng menika ing sapaningal kula. Menapa dene ingkang sampun kersa kita wonten ing sauruting margi ingkang kula ambah saha wonten ing antawisipun sakathahing bangsa ingkang kula langkungi tanahipun. Sang Yahweh ingkang sampun nundungi sakathahipun bangsa saha tiyang Amori ingkang manggen ing negari mriki saking ngajengan kula. Kula inggih sami badhe ngabekti dumateng Pangeran Yahweh amargi inggih panjenenganipun menika Gusti Allah kita. Nanging pangandikane Senopati Usak marang wong-wong mau, kowe mongso padha bisa ngabekti marang Sang Yahweh amarga panjenengane iku Gusti Allah kang suci kang buta jengan. Panjenengane bakal ora ngapura kaluputan lan dosamu. Menawa kowe padha nyimpur marang Sang Yahweh lan ngabekti marang Allah liyane, panjenengane bakal nilar kowe lan banjur nandukake kang ora becik marang kowe lan numpes marang kowe sawuse nah ini marang kowe ing maune. Nanging ature wong-wong marang Senopati Yusak, boten kula namung badhe sami ngabekti dumateng Sang Yahweh. Senopati Yusak banjur ngandika marang wong-wong iku, kowe padha dadi seksi ing ngatasé awakmu dhewe yen kowe wis padha milih Pangeran Yahweh lan bakal padha ngabekti marang panjenengane. Atur wangsulane wong-wong mau, inggih kula sami dados seksi. Kang iku ing samengko kowe padha wangono Allah liyane kang ana ing tengahmu lan atimu padha adepno marang Sang Yahweh Gusti Allah Israel. Atur wangsulane wong-wong mau marang Senopati Yusak, kula sami badhe ngabekti dumateng Sang Yahweh Gusti Allah kita saha ngestokaken dawuhipun. Ing dina iku uga Senopati Yusak damel prajanjian karo wong-wong mau sarta damel katetepan lan pranatan ana ing Sikem kono. Senopati Yusak banjur ngerati saking ngendika iku mau ana ing kitab angger-anggere Gusti Allah banjur mundut watu gedhe siji diadegake ana ing papan kono ana ing sangisore wit-witan kang gedhe ing sacedhake pasucene Sang Yahweh.
Senopati Yusak nuli ngandika marang wong sabangsa kabeh. Wah watu iki minangka seksi tumrap kita, amarga wis krungu saking kangandikane Sang Hyang kang wis kadhawuhake marang kita. Mulane watu iki bakal dadi seksi tumrap ing kowe, supaya kowe aja nganti padha nyelaki marang Gusti Allahmu. Senopati Yusak tumuling lilani wong akeh padha mulih menyang ing tanah pusakane dewi-dewi. Senopati Yusak lan Imam Eliasar sedo sarta banjur kasarekake tosane Sang Yusuf di petak. Sawise lelakon iku mau, Senopati Yusak binun abdine Sang Yuwah banjur sedo yuswane 110 tahun. Panjenengane nuli disarekake ana ing wewengkone tanah pusakane ing Timnat Serah kang ana ing pagunungan Ibrahim ing salore Gunung Gaas. Dene wong Israel iku tetep anggone padha ngabekti marang Sang Yuwah salawase sedine Senopati Yusak. Lan ing jamane para tuwa-tuwa kang umure luwih dawa tinimbang Senopati Yusak mau, lan kang padha menangi saking pandamelé Sang Yuwah kang wis katindakake kanggo wong Israel. Karo dene tosane Sang Adipati Yusuf kang wis digawa wong Israel saka ing tanah Mesir, iku iya disarekake uga ana ing Sikem ing bumi kang kapundhut dening Rama Yakub saka para putrane Sang Hemor, ramane Sang Sikem kang rego 100 kesitah sato kang banjur katepake dadi darbee tedake Adipati Yusuf minangka tanah pusakane. Imam Eliasar bin Harun yo sedo tumuli disarekake ana ing tetengger ing pagunungan Efraim kang diparingake marang kang putra Sang Pinahas. Mekaten kawula sampun ngrampungaken maos kitab Yusak. Menika saking Yusak setunggal dumugi Yusak sekawan likur. Lan kawula badhe nglajengaken maos kitab salajengipun inggih menika kitab Para Hakim wonten ing wekdal ingkang badhe dhateng. Matur nuwun.